Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nama kula Andi Dwi Anggraini. Nomor absen 70 kelas 7C. Tugas karo guru kula sing namae Pak Umam. Yaitu tugas geguritan sing ditulis sekolahku. Terinspirasi karo videone Andi. Wis usah kesuwen, langsung nak isiye utawa kula bakal maca geguritan kula sekolahku. Sinau maca buku. Ing panganan iki aku diajari supaya karo wong tuaku kudu bukti. Ing panganan iki aku diajari marang kanca aja srei, diparingi PR kanggo ngladen, kanggo sango urip ing tengahing bebrayan. Aku percaya senajan abot kudu dilakoni, kabeh mau kanggo kepentingan pribadi. Karo ben nyusuk dadi wong kang aji, miguna tumrap bangsa lan negeri. Isi geguritan kula. Njaluk sepuro lek ana kesalahan ning video kula. Lali like karo subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.